Assalamualaikum, maknya. Salam, waalaikumsalam. Nih guys, pijat pijat seluruh badan. Mbaknya niki lagi kesel. Nunduk mana ni kat sini? Kujak masya Allah. Kau ni lah, mana kau nunduk? Kekeselan ni, mbak. Ya mbak, capek pun ni. Mana ni lah, lada. Mana ni? Mana kau nunduk? Oh enak dipijet ni ko. Rasanya lino. Rasanya semut gitu mbak. Nggih. Wingi aku ya kono kuwi. Ku wesel di demok maknya langsung enteng. Alhamdulillah. Jodoh ya nduk berarti ya. Nggih. Amin. Lah itu lho ndek itu sirah ya nek. Meko urate sirah. Heeh, iki ndek iya. Ngene lho. Pusing ora lebut. Iya, lagi kerasa ndek iki lho. Ora. Nek aku sing tengen, Mbak. Heeh, Dek Siti sampean. Huh. Nek aku sing tengen. Ngene lho. Yuh, gitu ya. Kuwemeng. Kuwemeng. Ini ki joki sirah amat ya dok. Oke, dan sirah rasanya kadung gliyeng kemeng. Ini sampai keselip pundak gini loh dok pertama. Loh, kok ini keluar kelaran? Loh. Ini kok ini. Masa, kok ini. Ini kok ini loh. Ya, ini juga sirah, sayu. Ini sirah. Heeh. Itu kayak tawak gangan rasanya. Aku ini. Iki banget terus ini sayu. Dah. Wong ini loh. Ih, wonten iki. Nggih. Si loh. Cok ke tepak. Ini ke tepak, Dok. Loh. Nggih. Lino dan loh. Loh. Kalau ni, ini kau ni. Ada tengok ni, lah. Kau ni, masya. Betul ya. Kau ni, kerosoran dok, cak sirah lagi. Oke, bare enteng. Kulo kono kudu rasane kok. Apa yang diperlukan? Kok ngene. Lah, iki kan cukup sirah. Oke. Yang dikeluhkan apa, Mbak? Sampean? Rasane au. Dan kalau terus rasanya mumet, rasanya yang dulu udah kayak uang darah tinggi gitu, gak ngerasanya terus. Nggak. Yeah. Sampai kena kaki abu-abu. Oh. Sebab kan semutan barang. Sebab kan sangat kencengnya gitu dok. Nggak. Iki kok nak cok kaki, ya toh. Iki sang kaki abu. Iki cok cetek enak dok Siti. Nggak. Nggak. Cok ini ki. Nggak. Cok pun tipu. Kini ki. Oh, cok mriki nggih, Mak. Iya. Bokong mriku nggih. Iya, sampai bokong tuh, Dok. Nggih. Kene, kene jadi iki kok joke urate ya. Pertama kan pundak kene. Nggih. Nggih, sangat kuwencenge. Ya kan? Nggih. Lah, iki kok joke kene, Dok. Nggih. Kene iki. Oh, ada boyok kene. Gelan mriku. Iya, sing pondok anu iki apa iki? Boyok. Lah, boyok iki joke kene, Dok, samping pantatnya bodoh jenenge, Dok.
tempong lek mriku iki. Lah, iki nduk, iki engko joge sikil. Dadi ku apik engko kudu di luluri kudu dilemesne nduk. Urat-urate. Pantesan mak wingi kula nggih anu kok dhuwur bokong rasane kaya pedhot. Wah, sampean kaya kombol lho nduk, sing sisih. Nggih, sing tengen rasane kaya pedhot mriku. Tengen sampean nduk. Kaya sisih terjadi nih kram ya. Nggih. Teng bokong iku linung. Hooh. Soke sanding kental barang iki lho ya. Nggih. Iki lho. Iya lho iki kong iki. Iki sik ben lemes. Terus kene coba. Lah, iki kan podo kong iki. Lho, nggih. Nah, mriki. Tulung kong iki. Oh, nggih. Atos sih. Mriku urat tangan jurusan sirah. Iya, kene jog sandi sirah barang kene, Dok. Nggih. Kene. Kong iki. Kong iki. Amit lho ya, Dek. Sirah kong iki lho, sebab e kong iki. Nggih. Sikut yo, sik rambut-rambut. Yo, kong iki muni. Nggih. Kenjel-kenjel, Dok ya. Iki guys, lek sing ning Hong Kong awake kesel, awake mriyang iso pijet hubungi maknya. Wah, aman lah. Atasin, Dok. Mau tangan. Pijet nopo ae maknya iso iso nangani insyaallah tangan kecetit sikil kecetit boyok kecetit insyaallah iso mari insyaallah kok ngene lho Saya ni, lima orang resi. Yo, nodok, ya. Oke dok, tepak kan dok. Nggih. Lho nduk. Nggih. Nggih, padha kula wingi. Yo, jan sampean kene men dik. Mriku sing tengen rasane sampean nggih tepong. Nggih, sak tempong, sak lengen, sak boyok sing tengen niku rasane wis penak ndek saiki? Ampun. Alhamdulillah. Ampun rada endeng. Amin. Ana iki. Yang nggak kuwon tengi kau ini loh dek, makanya sikil mabo. Yang kayak kuat sel yo. Iya loh, lah kau ini Clara. Lo tak dingin dek, dah. Kau ini loh, kerasa tak? Lagi lo Clara sak meni ki. Menyerah neker. Oke, iki boyok Dik Siti. Nggih. Iki pijet boyok e. Ngene iki. Mriku teng anu weteng. Iya, Dok, karo iki nggih, karo tepung-tepung iki lho. Mas, nek terus ngene. Kan iki mau sing saka dhuwur mau, Dok. Nggih. Sing ke pundak mau. Lah, lho cuk tepung iki lho. Nggih. Boyok. Iki boyoke joge peteng, nek cah ayu. Nggih.
Lah ngono iki. Mriku dipijet rasane wingi ya Allah. Sampean ya sing sisih kaya mbuh dik sini. Sing tengen rasane. Sampean cok weteng cok tepung e jak cok tepung e jan sampean nggih. Ngene. Ngene kok. Nggih. Sopane kok rene. Yo kok ngono. Wingi kula sing tuwengen sing nemu. Duh, sampean iki tuku tepung kon dhuwur yo an. Sigar. Tenan sampean separo dik teko kentol teko ngendi-endi lho. Kok ngono masa. Bojok kok ngene to. Masalah. Kok mbok yo. Iki kok kelaranu kok ngene iki? Utung iki. Loro to, Dok? Loro kuwi ngene. Rasane piye, Mbak? Rasane trung-trung trung. Kaya untu lek cenut-cenut jemut. Tekan ngendi-ngendi jalar. Lah, iki cukup teng lho. Nah aku kae rasane ning teng kuwi sampe teng ngarep iki rasane kaya tenan iki sampean kene men kok wingi kaya an. Lah iki kan cukup teng to, Dok. Heeh. Sing padha. Oh niki. Masyaallah niki. Wis Masyaallah yang ini. Iki mau sangko apa jenenge? Pundak. Sampeyan apa ndek jenenge? Apa iki jenenge? Kene iki apa? Entong. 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 Iki entong iki joke iki lho, Ndok. Joke tepung iki lho. Lho. Iki. Iki loro, Ndok. Iki joke-joke sikil, Ndok. Iki. Ya ni ora ngepelo. Ya, pasaran dok. Dek si tiga kene, wah. Rasanya teko pupu, kemang. Iki juga matang dok iki. Kau ni kau. Sing roti sing tunduk
Allah ge. Iki cek oteng lho, Nduk. Cek engkong niku lho. Ini ke Masya Allah. Roti gedang. Roti gedangmu moncrot kabeh kok liman-liman kok buang. Tak kaya panganan. Kadek nih, mungkin-mungkin mereka pahit. Masya Allah. Kau ini tengah kaku. Aku ini bisa kuno loh. Kuno loh. Kuno loh. Iki joge weteng lho, Nduk. Nggih. Sang kek iki nggih pundak ikan kok mbuh ya. Jog sandeng entong-entong. Joge ngampe jog tepong iki kok ngene lho. Masyaallah, kok ini. Terakhir lar ora leren iki. Kok bengi-bengi jam 12 lho. Ya dik dalu ya. Sampean iki. Tapi alhamdulillah sukses, Nduk. Nggih. Balen durna saiki sebabe ben lemes ken lemes guys yo ngerti kudu anu resik ngene iki sebabe nek rambut yo kurang anu urate ngene kok nek disun jane ngene apa kok kan iki kudu ngono dewe. Wis ora rene. Dik sisi ta? Mrene. Mboten Fitri. Oh, gak nek Dik Fitri ora. Kok niku, masyaallah, Dik. Kok niku lho, Dok. Kok ngene iki? Duh, jan. Nek iki yo. Iki joke kan tepung mau, Dok. Nggih. Orang ya, ini. Ini kalau waki ini kedangnya waki. Motor tay ni, nari ja. Oke, oke. Iki kan cok cengen. Iki cimbe ora, rasani tangan ya. Eh? Iki, iki cok cengen bareng dok. Mana dok? Kuah rasanya kemang, rasanya keringgingan. Apa tangan ini? Tangan ini? Lo, kena mesi lo, ha? Mangkau yang boh. Larungan pun tak mau, yang kan kena mangat lo, dok. Lo, kan ini? Lo, kan ini lo terakhir. Oh. Wis gas ya. Engko dilanjut meneh. Assalamualaikum, Maknya. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.